Sari jagat cilik jagat gedhe jagating para manungsa jagat cilik jagat gedhe apurba kuwasa Yoto alas reksa muka krasa winggit awane lungit rungsik papat rene Estoke dawe Durna guruku Mupati kayu kuk suswe angin amit-amit kaki danyak nyai danyak setrekso alas kene rewang-rewang ono jabang bayi di broto senohunku Mupati kayu kuk suswe angin Thank you.
napa wae adikku dhewe kok ora rene iki Buta Pandhawa tata Gatiwisaya Indra aksasara mewu bawana bana margana samirana lan marahayang ladalah adikku di Rukmakala Kakang Rukmakana dawuhmu apa pirang-pirang candra pirang-pirang sasi urip ana tengah alas kene nanging dina iki ana lelakon kang aneh-aneh lho lelakon apa sing aneh-aneh Kang kowe mambu apa iki lho kowe saiki mambu apa mambu wedang kopi ya aja ngawur aja blawanan aku ki mambu gandane menungso sing tegese ana menungso sing cemantaka mlebu alas kene wah ladalah yen ana menungso mlebu alas kene wah cepo jelek nyawang soroting srengenge tiwas kebeneran pirang-pirang dina durung madang kewan-kewan padha entek pangani kabeh iki weteng kuluwe yen ana menungsa tekan kene gaglak limpane engko nek sing rene lanang panganen nek sing rene wedok sing mangan aku engko Kang kok ngono daginge wong lanang iki pahit getihe pahit ora ana daginge ning wong wedok ya daging kabeh ning weteng marai wareg ladalah kae wit-witan padha rubuh mlakune doyak-yakan sakarepe dhewe semene ora kena ginawe gampang menungso cegat ana cegat ana